Nyapong ini penak iki. Ini lho. Pengangguran iki jan bingung arep nyapong. Rokok ra gablek. Duit ra gablek. Wah, jan berat. Klesane biasane rene ya rene iki men. Sedina nyanggur tak masa kerja. Omahe parani nang omahe ya. Haus lah parani nang omahe. Nak makan nang omahe. Apa ngerti oleh-oleh rokok. Sak kopine kan bahagia. Sesuk lawang kurung tak tutup ya. Ya enak sing mau. Ora enak opo-opone. Mas, betul. Lesan. Lalu kayak kuncinya. Nyapa yo ngene penake. Apa penake golek imbuh pakan ae yo. Sawangane yo kurang nggih. Golek imbuh pakan ae enak. Sawangane kurang. Sik tinggal mancing ya. Golek imbuh-imbuh pakan. Kayak nyil, meneng nyil, tak boleh nimbuh pakan. Lagi pedalan yang omah berarti bocah yang omah mesti ini gitu. Nah, lah kayak ngomong boe nang ngarepan kae, takoni boe. Bu, lusan teng pundi, Bu? Lusan teng pundi? Ngaret. Lusan ngaret? Ngaret. Nembe napa ketau? Kat mang. Oh, nggih. Nipun ngaten kula susulit. Oh, nggih. Biasane ngaret teng pundi nggih? Itu rumah. Oh, gitu loh mah. Oh, nggih. Kula susulit nggih, Bu. Nggih, terus suwun. Ngaret Pak Novisan. Surup-surup kok ngaret ya iki. Iya lah. Susah lah. Susah lah jare ning gitu loh mah. Jane tulisane kelaro wayah. Nyamene apa enggak ngaret iki jane apa dadi demi sawah nyamene ngaret iki. Ning ndi cae ngarete? Ning kene jare mboke emang. Kayak kene sae. Ndi kok ya wis magrib urung oleh pakan nek. Lah kae wis ora kira ate san. Nah, ndak sengkakne. Ndang mulih kaya magriban nek. Engko mesti wong-wong mesti kon ngimami iki engko mesian. Mesti kon ngimami engko mesian. Nang tak sengkakne ndang mulih pakan. Posisine udan nenggare iki mong. Cara gak udan ya gelis golek
sak tomblok. Petuke babati ae. Pokoknya untuk makan ya. Hei. Piye enak apa? Kaparane nang omah gek enak dari mboke ngarit. Pancen ngarit, Teh. Lha ngarit kan mang olehmu sakmene dari mbokmu dijaket mau. Dakat mengopo tas Buddha? Ki mang dadak nang kali. Kok omahmu kok Ki mang dadak nang kali barang kok makan iwak barang e. gak arep magrib lho. Golek imbo sesuk tinggal manjing. Heh, iki mancing lah. Heeh. Ada penghasilan no. Iya no, Ini iki bijak. ya lumayan. Lumayan kena ya tambah-tambah titik. Tambah sing nggakan. Nyembung umur. Ya apa? Ya tambah nyembung umur. Dari mbokmu ket mau terus gagal wong lho. Caramu yo mbangkut no. Saiki kok. Saiki iki. Ndoro karo lho. Gak. Wong arek tok nggo rokok ki mang wis kesoren budale. Budale kesuren mong. Ora nggawa mung budale kesoren. Lah kalau wis kira. Iya iya. Tangan barangan. Yo. Aku tak ngebeki iki sik sak itik kurang sak itik lah. Ya kok jelali nang omah lho ya. Yo. Gua rokok tapi sangu. Wes ngono. Yo. Iki lah kurang sak itik iki lho, nang tak bekani balik ndang balik. Nang ya. Yo. Ya podes belik kok rene. Sakmene. Mulai magrib mayan. Biasanya aku ngarit sakmene kok yo abot. Biasanya aku ngarit sakmene kok ora teh abot iki kok abot iki yo. Nyapa yo? Kita. Wah, abot mu dah. Dengaran iki. Dangke. Ana uang ya. Coba tak angkatin ya. Nah, ini apa nih, Cok? Cok, jaran. Apa iki? Wah, dangke kupingku. Wis magrib kok ya abot men. Oh, lah matane enek bataku ini, Mbak. Iki mulai pentol iki. Mulai pentol iki dlegek jaran. Jelayak kok abot, biasanya rata abot ya. Terus mulai dangkret mau pentol hari ini nggak ada lagi berarti boni pentol meng boni bataku harus pentol meng berarti tani ya. Kupingku kemeng ya rame ya kan. Ada lagi pentol ini. Magrib ya. Biasanya rata abot biasanya. Ya tel itu nono sampai pentolan pentol. Ya ditucuk ndek iki nek pentol. Mulai. Oh tak parani kok pentol engko musian. Mulai.